rembulan tanggal-tanggal telu muga-muga masyarakat Masin tetap bersatu dan tak Dene sing cilik ya. Sing nomor loro kok etan apano iki? Salah. Lho, iya sih. Kulon. Sing loro kok etan gak bener awakmu kok. Kono kulon. Lho, Kono? etan. Oh iya. Iya sih. Kok Kurang ngidul, Mas. lah. Meneh malah. Lah iya. Oh, gitu. Walik total. Dene ngerti kene, Dok. Suwi ra petro awakmu coba kene tak gandrung. Lah iya. Heeh. Aku anu dalange kok sing anak kuwi. Alah, jlok kali muncul kono. Ya serepek iya. Alah, serepek barang sih dene kok. Junjung ngono wae. Iya. Suwen ya, Mas. Apa, Mas? Oh, kontak iki. Masa iki sing terus ora kontak nang karo iki. Panitia kok. Panitia. Ini tak, ini. Iki lho. Iki wong ya ora. Jawab ya lho. Dimas. Urung ta? Heeh. Aku tak lah iki cilik iki wong motor beat ya. Sing tak tumpake beat mau. Nak gede kan PCK. Terus NMAX ngono kae kaya sing nomor loro kae cara motor NMAX sing gedhi kae. Nak piyai wedok sing numpak mesake no, gonceng lho. Ngene kok. Kok jembar ra genah. Maksudnya joke sing jembar. Lah awakmu kan motor biat cilik, sekli cara goncengno ya wenting. Seneng iki lah. Ya. Apa kowe kuat tak goncengi? Langsung ngene tak goncengi untuk lanjut nang jenengan pas jane Mas. Alah tak semene ngene kuat kok. Oh, cilik ini ya, janten tak munggane aku laran ngombe barang kok. Ogok. Laran ngombe barang ngombe banyu kendhi ngono kae. Alah ra melu wong erek. Bojomu gak melu kok. Bojomu gak melu napa? Ndi? Oh. Lah, kene bojone malah. Anu, tak gendrung awakmu ya. Sing apa? Hah? Gandrung kok aja lho. Apa itu? Isi pelok to. Sing kok slendro sapa? Mau ora layar pelok kok malah slendro. Lha karo serepek pelok ya kena kok. Kok serepek kok kudu songo. Sementara kan? Lah iki ora iso. Iki gak iso ya. Kuwi ae ra iso. Lah engko nak aku tok malah mati. Maksude nganune lho. Dong ayu. Ya,
Apik pinu suarane iki. Iya, jajal Mas. Apa? Iya tenan Mas. Majika kok mbok gawa nanti ning ndi? Iki ora majika. Lah apa Mas? Padasan. Oh iya. Di pancunane Lah memang wis surut, wis salat durung wis bisa. Wes. Ya udah wudune. Oh iya nek pancurane rumangsamu ora enek. Lah iya. Lah biasane pancurane ketok kok kuwi ora ngono lho. Lho, ya tetep ditutupi to. Upama gong barang iki kurang bedhug ya kena ge bedhug. Dieng-dieng-dreng. Tutuke pengen roh neh. Mas Udin nutomu singgahna. Tutuke pengen roh neh. Heeh, piye Mas? Sak kok nyenengke menis-menis ngene dah. Kayak apa Mas? Lah iki ibarate buah ki buah anggur. Kok iso lho? Buah anggur ki nuk no. Masa? Dipangan cak klotrakane sak isine enak kabeh. Heeh. Ibarate pangan awakmu sosis. Sosis sing didol nang dhuwur kono mah to. Sing dibakar kuwi. Oh, dikek caos to dikek putih-putih ngacrit jenenge apa jenenge? Apa to? Apa Mas? Dikek caos e. Iya. Terus dikek putih-putih ngacrit. Jenenge apa Mas? Yes mano. Mayones. Oh, enak dipangane. Kowe yang duwe Mas? Hah? Kowe yang duwe? Ya. Ya wis. Pepujanan ati Hanya suaramu apa yang ini orang mau dadi dalang apa Mas? Hah? Kok mau dadi Lah, dalang? aku dadi dalang to. Tak lah tenan. Lah piye? Sok ki nolak-nolak. Aku ngesake dalange to. Mosok dagelin aku dalang lah aku terus lah nak kiai kene wah lho dalange ganti keweng ngono piye gak enak. Umpama aku cara dalang yo suaraku gandem apik lho. Tenan. Sarati pandam sumala Loh, saya pundi Pak? Jane yo apik. Ya iki kan diajar Mbah Jadi. Lah nek nyandrak wayange sing angel. Oh. Penak dadi dagelan. Piye Mas? Iso gandeng penyanyi lah nak dalang mantenge mung tebok. Ayo. Ngono ya. Heeh. Dadi dagelan Bener ya. kowe Mas. Ngandani. Iya. kaya ngene wong nandang Ari-ari ku ilang. Jek no kok mang topet. Lah mau kita lu lho Mas. Hah? Iki malah kek iki kakek Iya. lho. Tundung mendring. Dadi anggere nek mendring rono tak doyake Lah iki. iya. Sing iki tundung mekar. Mekar ngerti lah. Mekar Ngerti wong wedok kok. Lah iya. Ya bapak-bapak ra roh mekar. Sing ngerti wong wedok iki grupe wedok kok. Ah iya. 10 ngono kae kok. Pesertane 10 kok anggere genep 10 terus saya berjanji akan selalu melunasi hutang Lah kok saya. ki wong lanang kok lah ya apal men ngono lho. Apal aku nak Lah, ngono iya. kok kamar kok. Oh. Gun suku ketua kelompok ya Berarti kok. go rapat ngomahmu ya Mas. Buwek renteng-renteng ngono Ayo, ibu. ampun ditiru Pak garwar-garwanipun. Lah garwane ku senengane klumpukan wong 10 kuwi mau. Utangi penyemangat kerja lho. Oh iya. Umpama aku gak diutang dibil kono aku dus ngene iki aku ya gelem lah gak diutang megah kaya ngono. Lah nek diutang kan tetep mangkat. Semangat ya Mas. Semangat. Ya. kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dhewe Aku ora tau tekok mbokku. Piye Mas tekan Jarine wong-wong kuwi suaraku re apik to. Le. Kowe Iya. biyen pas nang kandungan iki nyidamik ngono ya. Jare aku nyidamik. Heeh, lah piye Mas? Dadi aku pas Mas? nang kandungan kuwi to, Heeh. aku nyidamik. Heeh. Aku kerep dikirimi mik bapak ngono dadi. Dikirimi mik bapak. Iya. Nek anggere tak cekel anggere tak ge karep ilang. Anggere tak cekel ilang, bapak ngece wong kok. Ngirimi mik kok teko lu kok. Wayah apa kuwi Mas biasane? Wayah apa lah ngirimi? Bengi to aku nak penyanyi kan bengi. Apa rek bengi? Nyanyi nak karaoke penak bengi ya. Ah. Anggere tak cekel ilang nanti mah. Anggere tak cekel ilang. Bapak kurang ajar kok. Ah iya. Bener rupane pentolan mic Mas? Iya lah. Iya. Bener toh? Iya iya, bener Mas. Ayo ayo ayo. Oh ya ngono mah. Lah jenengan gak karo ngomong mesti ya apal. Iya. Dewa Jamata
nomreng wak Cek kaya anyur. mami sopo lho kok kene cah ayu ora aja dibengno ngono lha iki nek awakmu lungguh kene upama sejam ya kuat Heeh. lah nek sing Mbak Lis kae lah aku jengkang-jengkang mesti Oh iya to. kalau kae 9.000 Mbak Lis mbok dijajal biaya kene. kene nyanyak kene jajal aku kuat ora alah Ayo. awakmu medun ora langsung togok dedek ngono kendange dimonokno Mbok aja sia-sia to. wala soho nomring mami jembur kambugan pedi besok kapan Jenengan tepang sama saya penyanyi nih. Jenengan tepang kan emang penyanyi menurut nih. aku kok Oh. menurut aku nyegat ning toro Lah jenengan niku piyanten pundi to jane? Solo Solo lho Mbak niki piyanten pundi? Protedi aku kan Solo Riling Lor to Heeh, lor kene, daerah Oh. Sragen ngono Mas. Kalor neh Lor nang ngendi? dadi kok Mas? Solo numpak bis relang umpama nol kesel jebule suwe-suwe Lah mau jare tekan kowe esuk ngene. malah nyetrem malah Sing iso kuwi kon mangku kan. Lah di iya. sedih oh wayahe engko kok kan umpama nonah kodro tanpa prau sasadaran den pepetri Sing dembung kuwi pengen mangku. Padha karo pengen mangku kuwi Mas. jane Iya ning dekne mesti yo gadasi. Kan beda kowe. Lah ya bejane dadi dagelan mau ya ngono kuwi semangkoni penyanyi ya Mas. Idam sari Yo, monggo, ragame yo. Kok terus ayuban barang kayak padi ben melu joget. Biasanya jebak tau legong kok. Hah? Apanya jebak piye. Kowe apa? Itu apanya jebak piye. Lah ngomong apa jenengan yo? Ngomong ora cetrol. Aku
Nyedam sari katur Mbak Ayu Ida. Nyono apa bapak mau? Niki sunanipun cucak rawon, Mas. Cucak rawa. Heeh. Manuk-manukan. Iya, Mas. Manuk. Kowe yo ngerti manuk? Aku Manuk. ngerti? Manuk di agama ora? Yuran duwe. Manuk Mas. iki duwe agama, agamane loro. Lah kok iso? Manuk Islam karo Kristen. Kok iso? Empret kaji, kesek dhewe terus Islam mesti. Heeh, mergo Terus- kaji ya. Heeh, terus Heeh. manuk burung apa ngono kae sing nang gereja burung gereja. Heeh. Kita tetep sing wong Kristen. Ini Jadi sembahyang ora, Mas? aku sembahyang dong. Jenengan berarti Alhamdulillah. beda agama. Ini duwe Agamane napa, Mas? Islam dong. Napa nggih? Heeh. Jenengan dinten salat ping pinten? Yo sak kober. Wong Islam kok salat sak kober Lho, yo. lah timbang 17 rakaat gak kober. Lah iya. Lah mending kober. Dadi aku kober wayah balik Heeh. ke sawah salat. Salat. Jenenge kober malah. Iya, iya. Roh 17 rakaat gak dilakoni gopoh. Ngono lho. Kayak sapa wi, Mas? Yoga-yoga ya. Tapi nanti Iya, heeh. mudun ngono. Oh, Mudun. kenapa, Mas? Ala lu kono se. Lah cocak rawa sisa to pundutane. Ah iya toh. Duitnya kan jenengan Lah toh. kok Heeh. aku duit e tak butuh. Kamu toh. Mbak, ngono iku pek dhewe aku wis ora apa-apa. Apa tak jaluk wis lunas? Iya ra, Mas. Apane? Kuwi Alah, aku roh kok. cocak rawa. Iya. Lah, kira aku gawakku coba. Bes. Manuke cocak rawa. Ya roh. Cocak rawa dawa butute. Wis ya. Terus Butute sing akeh wulune. Nek digoyang ser, aduh penake. coba melempar manggis. Enggak. Yo. Terse. Monggo Bapak, derek nyanyi Bapak. Monggo jenengan derek nyanyi. Oh, mboten sah nggih, matur suwun. Yo.
dawa putute bareng digoyang ser adu petake. Ayo Mas. Bapake ngesake napa melih to, Pak? Ayo rasa penak to Mas. Heeh. Tanduk Tengok meneh. teng celuneh. Heeh. Jare- Rasa penak njaluk meneh. Waduh duh, capek Sampai dulu Mas. Jenggleng, Mbak. Waduh. Ya cah iki neh, Mbak, sing jenggleng. Enggak sing Mboten ganti wajah niki, Pak. Mboten ganti wajah niki. ajik lah, Dik. Ayo. Ayo, Gang. Weh, jenggleng aku pokoknya tak jenggleng. Ya umume wae piye to. Yai itu sing jenggleng ya. Hah? Yai itu sing jenggleng ya. Lah aku kok munggah. Awakmu madhep rono. Aku rene. Madhep bulan. Heeh. Kok nek aku maju nabrak bojoku piye, Mas? Mas, ledhe sithik. Ledhe sithik. Ngene. Aduh. Aduh. Urung-urung ora lho, Mas. Saben bengi tak kenduli dadet. Wah, Mas Togo jan kendangane pas karo lambeku. Ha iya. Jan Jaban to, Mas. Kancane kuwi pinter kok. Tapi Pak Bambang tuku gedang. Wah, dia. Nah, iya. Tak kenduli dadet. Hah? Piye, Mas? Hah? Piye? Kendang ira ya tak kenduli dadet, tak kenduli dadet. Piye mau arang-arang ora cepet ngono kuwi kok. Saben bengi nyawang Ayo. Wis pas lho, Mas. yo cledhit ya aja dileh. Ngene. Ngono terus. Iya. Piye, Mas? Lho, kuat ora jane? Krasa gak? Nggih? Krasa gak? Gak krasa. Masa rambulan ngono gak krasa? Gak krasa, Mas. Lah, iya. Lah iya. Lah terus kon piye, Re? Ya kurang banter berarti. Oh, ya. Makane. Baleni nang, Mas. Yo. Lah iya. Wong majikan medangi ya, Mas. Nah iya. Kan aku tak cilikno wetengku, mbong ora iso cilik ya. Sispek. Ayo, ngono Mas, jenglenge di tekan go pajar. Dasi ora kuwi. Yen memajang mong karo Janur Bone iya Dufrong gedhoki ngono kae. Ben apa, Mas? Nang nek wong nganu sapi ki gedhoki ya. Gegere ngono ae wong. Sapi kok dituntun terus lanangan nyedak bareng anu Iya. terus digedhoki. Iya. Ben dadi ya, Mas. Nggonmu yo ngono. Iya ya, Oh, Rek. Aku ora tau roh kok, Mas. Lah, Ayo. Dan Iya. dadi guyon. Ayo, Mas. kembang bae weton. Lah piye to, Mas, kok mengung ki lho? Nah, langsung nyono malah emoh aku. Lah piye to? Dhewe kok pinggir langsung ngene. Lho. Rasa bertele-tele, Mas. Iman ki kuat. Improne iki lho. Pacitan. Sarepe.
sutan aling-aling sapeng nadyan wadon sarwi Ngelak mas.
totalitas tanpa batas. Gas. Anjir. Syukur bisa Gono desa nabi raja Atensinya ada Gubuk Kasmoro sama Gubuk Kasmoro. Podang Kuning. Oh iya. Mangke nek guru-guru pripun? Lho piye sih? Piye nek, Mbah? Oh ngoten. Lho, lagi dulu kok. Neken turun nyanyi kok ya kan. Kowe ora ono sing kok. Mubadir kok. Marimbo. Oh, setengah nggo sinden oke iki mubadir. Iya dong. Karo tanggapan arang-arang kok kesusunan ini. Aku toh urung pengen bar kok kono kudu perang. Ayo nok, kene nok. Oh, lah. Oh iya. Lah. Oh iya troke cemplang. Mangke napa wae pundutane panjenengan mau Gubuk Kasmoro nggih Bapak nggih. Niki kula tak nyelani Stugarien, enten orjene penyanyine nggih enten mosok langsung kowe perang. Go Mbak Semi tak deke. Nah. Iya, liburan terus ngaji terus balik ngono lho bakonge. Gara-gara slamet ngono. Ayo lho, Mbak Ken. Monggo ingkang badhe ngersakaken lagu niki garapipun Orjun niki sesarengan Mbak Niken bukan Salindri. Salindro niki. Karo kok piye to? Undel-undelan sembarang kalir. Lah ngono lho. Kanggo klambi macan, jenggo klambi kucing. Klambi dobel-dobelan ya. Berikan. Salam. Sowan wonten laladan masin. Awakmu wis taurine? Dereng. Wis kita pas udan-udan kae no. Mbah aku lali. Nyangine ning kono lah, Mas. Lah iki ya Pakde nyono apa Pakde? Oh gak. Kowe juga aku. Wah. Ya aku ane sapa mbok jigowi? Heh? Oh ya wis. Kopi wadune rek ya. Kok gak di nganu kowe? Apa wi jenengane? Esmoni Mbak Di. Ora enak kene esmoni ra enak kok iso. Ra enak. Monggo pemain dipun taros ngertake. Nggih, monggo Bapak. Nyuwun tembang napa, Pak? Lagu. Oh, lagu. Beda toh? Beda tembang iki. Tembang gong rawitan gong Berarti aku pakai bahasa Indonesia. Yo sak senengmu, tapi apa bahasa Jawa no? Kok iso? Nak pesenku kowe ndanak aja mulang bahasa Indonesia. Lho, lha kenapa? Apik basa Jawa. Upama basa Jawa kesopan. Upama makan ki nak kanggo bapak, bahasa Indonesia tetep dahar. Makan lo bahasa Indonesia. Oh, makan. Kanggo ibu Makan. kanggo adik Makan. beda bahasa Jawa kanggo bapak. Dahar. Kanggo ibu Madang. kanggo adik maem. Maem. Kanggo bagong. Lah kok. Sing jawab ya kene. Ngawur. Mbok yo apa nedho. Lah nganggo ya kene. Enggak, gelak. Wakeh bahasa Jawa. Men gelak, Mas. Ayo diaturi apa sih? Monggo Pak, Pak RT. Monggo, dangdut apa? Gala-gala jenengan duet monggo Pak RT. Monggo, Pak. Gala-gala gala-gala. Iya, ngono. Gala. Gala-gala. Iya. Ayo diaturi apa sih? Wes angger yo kok. Kok bujur bangkai ini lagu apa? Pertanda wi. Sapa mau sing delok? Lagu ini nek Prayudi. Baby Boyo. Ayo sangger di program karo ngenteni Mbak Semi sik. Kan Gubuk Kasmoro ya. Kowe kok iso Gubuk Kasmoro no? Kok iso? Kok iso? Nek sawarane iso. Lah wis no katut rono. Iya aku rung dikeki kok. Lah ngono ya didum. Ya wis, ayo Gubuk Kasmoro ora apa-apa yo. Garap anu Pak Orjen. Ragenan Pak nggih. Nggih, ya. Gubuk Kasmoro. Kita nak ndelok perawakane ya iso nak terima lagu Gubuk Kasmoro sah iki yo.
diparingi rezeki bapak-bapak panitia ingkang ngasta dhateng dusun mriki dusun Asin. Dusun Masin Kandang Mas pesindenipun tesih 3 sing kilen piyambak menika asmane Ibu Semiyati ingkang tengah asmanipun Listiawati ingkang kidul piyambak asmanipun Ida Royani tapi kagungé wis mulih wae nyuwun suarane Mbak Listiawati yen ing Tawang ana lintang pun gawani Mbak monggo pun bawani yen ing Tawang ana lintang piyayine sedo mirsani alhamdulillah sing nonton tak dongake rezekine akeh ora lokat tambah kebak sing ora nonton tak dongak-dongano anake tambah akeh padha donga timbang donga elek luwih donga sing apik ngene iki dulur nggih. Anake akeh rezekine ben akeh. Yen ning paman ana lintang. Iya. Ora ana suara kuwi. Apik sangat. Monggo ditutupe mulai wong penget kok. Penget. Ora penak sendiri. Dalam wis ngemse tayuk, ngemse dangdut, segala. Ngemse sedelok ora tanggung jawab, mutung di sana. Bagus. Sunan Kali Joko ora Sunan Kali Joko Kali iki dadi wayang niku senajan mung kulit sebab riyen niku ngeten gitu Sunan Kali Joko niku riyen dalang wong-wong sing ora gelem nglakoni salat niku supaya gelem nglakoni salat niku di dalangke Kanjeng Sunan Kali Joko. Jadi
Dari ngono rek. Iya. Nah, Sunan Kalijaga dalang wong padha seneng mantuk-mantuk. Terus padha kon lakoni salat sembahyang. Zaman dhisik iki ulun agama Islam dadi sumebare agama Islam wonten tanah Pulo Jawa menika. Bibit kawite nggih saka wayang. Ringgit Purwo. Dadi wayang niku senajan mung kulit. Ning yo niki bahaya. Kok njaluk lakon Bratayuda. Wah, perang terus desa kene. Nggih. Ning lakone niki bangun Wahyu niku sedulur mriki mesti bakale bangun rezekine akeh amin Allahumma. Jadi dalang-dalang niki turunane Sunan Kalijaga, ora Sunan Kaliwalidi mboten. Ora Sunan Kalimasin mboten, Sunan Kalijaga. Niki anggitane Sunan Kalijaga iki ora sembarangan. Jenenge wayang senajan mung kulit. Ning musi. Jadi cangkeme dalang niku nek ngeten iki padha karo Gusti Allah. Ning Gusti Allah wayang. Niki Petruk mati sing mateni ya dalang. Lah kuburane ning jero kotak niki dhewe. Mula wayang omawane para yang ringgit sarene ngangge geber niki jagate pewayangan. Nek kotak kuwi nek nganggo sikute mesti dibentang. Jarik nek pajar mesti ditarik. Kathok nek nganggo sikile do diangkat sih. Monggo pun lajengaken duwe lha kok. Pun. Ulung kok terus. Camet ya camet. Kathok ya kathok. Sepak ya sepak. Japal. Apal kathok iki nek nganggo sikile diangkat sitok. Apa ana nganggo kathok sikile diangkat ben? Geblak. Karo. Jimat barang sisi padha biru omah. Keris ora kena diseker karo nggo iris iki. Nanti aku lali tenan minggu kok. Ayo. Oh, Lis, iya mati. Oh, mula jenenge sinden kuwi mesti karo gandhen. Dalang kuwi modal-modal barang sing ilang. Kadal karo walang, ora modal-modal barang ilang. Kadal karo walang. Mula barang sing apik do dienggo, sing elek do dibu. Buntel-buntel mencong. Gua mau buntel. Monggo. Nimas Hengso Maresopo Sinden ki ora bakat ya ora iso. Biasane sinden terus ki bakat kabeh, rupane do melek kabeh. Ora melek ki lho. Ora melek rasa teko kene lho.
iki biasane ngadeg wae mau kok mau ya gelem joget. Wedean apa? Mau toko kare iku tombo stres. Sing stres iki Aku ya aku wong nganu tak kon golek-golek nah. golek apa? Jen nom kok. Golku oke. Ada yang goreng tak ono duduk. Gak aku sing ngegong wae. Manuk sisan. Pura-pura manuk iki. Sapine pinten, Mbak? Sapine pinten? 3. Lah aku ngenteni manak sik dadi 10 kok. Boten nah, kula dongake jenengan panjang yuswa, sehat, awet tuwa. Awet enom awet tuwa.
Bagong. Ngadeg kok. Ngadeg. Terus apa kok? Kira bar iki ali-ali munggah kijing piring ya, Truk? Ya. Mau mbak kopi. Bagong ngapian kok manut. Bagongnya apik kok ndawit. Nggih. Bagong jenengan apik men kuwi. Apik. Lah, iya iya. Bagongnya Sena Nugroho. Iya iya. Lho Mas. Lagune apa? Apa? Sik. Jane. Dah. Ya. Jajal ke gojek karo Mbak Semi iki kaya apa tak roh. Iya, terus. Tau roh aku karo Semi. Benemi. Piye jajal bae ini? Benemi. Mene ning artine lho. Iya. Mami. Ya yo. Biasanya orang minggu. Beb lho. Biasanya beb lho. Bujuku gak setor. Lah anakmu wis turu. Alah balik. Turunin dong. Hah? Bet. Tidak bisa turun, Wah. Udah sebelah. Bar. Tak gandrung saka kene aja wae gomek 200 ndi. Lah padune parani. Oh. Parani. Gendong. Ini terus digendong jajal. Wah, aku ora tau gendong. Aku nang gendong ngarep sih. Ayo parani nek lanang tenan. Jajal. Doi. Darane jebana kampak lho. Nah, ida berang cek dulu bang. Pakune rawani. Jadi beneran lah. Aku nggak balik kurang kok. Alah, Jadi punya bocor bodoh. ala pamer. Masaku ya. Bojone apa? Mancing. Itu pun Ya ono bundutan bojo loro, Mas. nggih. Bojo loro iki. Orjen pogong. Oh iya njaluk orjen. Ya mau. Mau itu saya ingin rangkane akeh kok. Jadi aja karo aja. Atau sepene sakmene ya. Kandhane aku ki ya mani cicing dhuwur karo katokan ngono lho. Biasane ki mbok katoki menang kok ora mampu kabeh. Dalan. Ya katoki yo cek. Nggih tur nuwun nggih. Tur nuwun nggih. Nggih tur nuwun. Salaman iki ya sedilu kok. Bocah dulu. Apa? Nggih, nang bocah. Nyuwune napa, Mbak? Oh, bocah gunung. Bojo loro kok bocah gunung. Lah sunan kok. Mungkin bocah gunung terus bojo loro. Oh ngono ya. Ya. Iya, alhamdulillah niki tasih sami wungon Kang Gadek. Nggih, kathah sanget padahal jenengan sowan mriki pun begigo nah iki sing dua. Ya, ije rame nek kan bilang. Lah, tenan. Walah. Tahun wingi Bagongnya pendek sisa. tahun wingi teng mriku saya enten mie goreng, rebus, kopi ya sakniki ya boten enten ya. Lah, warung teng mriku. Iki mau ki warung iki sudah kelarisan kecil mau lho, Mas.
Iya dandanku yo nang kamar cilik ngono kok. Bojone gak karo aku. Jadi dari taman apa iki. Nah, nang warunge ya Mas. Iya. Jerake yo kene mbok mbah kabeh ya. Blas. Ojo buka wati. Piye sayang? Karengku Renugara Nek bagian murid-murid wis kurang ngaten. Walah Ngene lho Mas, nembang lu karo demek bunda. Lah iki tembek kok. Las. Demek. Ayo karo iki. Jenengan wani ngaten iki. Lah wani iki. Ngaten iki wani. Wani to. Wani. Wani to. Aku adus bareng wis tau. Lah iya, terus bareng karo ya Mas ya. Nek kamar matine loro. Lah iya. Wonten kan ngono. Hagarono. Mingkar mingku Renugara Hagarono Kelangan Marti siwe Muli ojo mengenang muli kayak aku ini ndak mari ingin gitu. Aku karo kadang sedang dibujuk. Nah iya, kliwat toh? Ya, Gak kliwat. iki nek merem bayar masa ngomong. Tak kira nek kliwat dulu. Kadang merem iki lek nganti iki darane bayar Lah ngomong iya. yo. Oh biasanya yo kliwat rek megah anu. Mana nek karo semua belas malah gak nyantol belas. Saya tak terus kae. Ya nih kok Nuri sesuk ki nek karo aku ki to. Tuku plekita nek kono kene lho. Pel kita. Kuwi kita. Plekita lho kandhane ki lho. Mbah Darani nek tau musuh wonenge nang ngene tak plekita. Pel kita. Kandhane kok. Pel kita kok. Nuri sok nek dateng ki plekitane digowo yo. Oh, lah ora ada. Kan nek dibujuk sing pegawe, Mbak. Sing kok. Jare tukang nyetel bowling. Oh. Ya kan ngomongnya dari Iya. nek bojo pegawe iki tukang nyetel. Tuh, Mbah. Estu niku bojone kula nak tak beliau ngoten niku. Tukang ditempeli nak kula niku kerjane tak TPU Kamri kok. Nah, TPR iki ada karo kowe. Ngono lho. Piye to piye? Aku mau ngomong sarung iki. Ah, bukan iki butuh sarung. Ngono. Sarung iki. Kowe. Lah lha kok dimarahi ya? Ini iso dhewe kok diwarai didi-didi lapor. Rasa pipi lah. Kok Menene? dimarahi dungengi. Kok iki ibarat iki komputer berjalan pisan kok. Utek kuwi encer kok. Nganti encer langsung metu kuping kok. Senaras minang gitu. Oh, ya kamu kok gak kecer banget ini ki. Lah. Lah. Ya Allah ki macet lho kok kecer ki piye to? Apa ae sing ngajar ya? Lah iki rontok kabeh iki opo? Nek iki wis sing tenanan ngono kok. Basa rontok. Katok bolong kaya dienggo. Sama cerit kok piye? Gedimen oh. Terus mono gedimen. Lah semira yo. Ndi. Ah, gede banget. Sinopo Sinokarta Prekatarta Pakatine ilmu Jangan kendak kok kendak baru. Oh iya, melu gawan kathok kok iya. Dunia awakmu terus. Kandani, aku ki sak suwene kakahan lho Mas. Aku sakit dijaki terus. Ya, Seneng. ora ana kok barang aku Nek iki tak kei domos. Sesuk Karena takut sama AA jadi. sok nak nekap
nang Kendal kan pakai kapal dulu nang pinggir laut ya iya itu jangan kapal terus paling aku sepi petang besok dari ini masih wah aku reda ya sama karida syukur rame itu kang tumrap ning tanah Jawa aku mau agemi hati udah saking bapak mawon bocah gunung nggih nadyan aku bocah gunung
Sing piye iki? Bocah jeruk. Iya, monggo malam terakhir no. Andalan. Andalan. Dorong itu. Diskete dari mana? Bocah Asmoro. Bocah Asmoro sing piye? Ora lho. Bocah Asmoro iki kudu karo rondo. Sesuk tak sinau sik ya Kong ya. Lebih mireng aku. Sing gampang-gampang mawon.